Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada pertanyaan mengenai tasawuf. Pertanyaan pertama, di sekeliling saya tasawuf seringkali diidentifikasikan sebagai ilmu tua, ilmu untuk dipelajari oleh orang tua. Karena ada anggapan ketika mempelajari tasawuf di masa muda cenderung membuat para pemuda malas untuk bekerja, tidak ada semangat untuk berinovasi karena berprinsip mengalir saja dan lain-lain. Bagaimana tanggapan jenengan mengenai hal tersebut? Mohon pencerahannya. Dari Yusman Fauzi. Tasawuf, kata-kata tasawuf itu sendiri kadang-kadang ya gimana ya, orang yang mengomentari belum tentu dia melakukan. Jadi ya memang kerepotan dewe ketika sebuah anggapan, oh tasawuf itu ngene, itu kan anggapan. Seringkali orang yang demikian memang ya apa lah marani ya, anut grubyuk ya, anut grubyuk delalah di dalam lingkup orang-orang tasawuf sendiri itu ada yang sungguh-sungguh, ada yang tidak sungguh-sungguh. Jadi ana sing pancen yo lah tasawuf ki tenanan, yo bener ana saluran ittiba rasul melalui ittiba ulama, mengikuti para ulama, nirokno ulama, ulamanya nirokno gurune, gurune melok gurune, gurune melok gurune sampai kepada Rasulullah. Kemudian ketika suatu tasawuf sebagai bentuk pelatihan diri sudah dikomentari, nah itu juga banyak yang salah lagi. Jadi ketika perilaku latihan sudah dianggap hasil, nah itu juga salah lagi. Jadi gimana ya, ketika suatu proses pelatihan sudah dikomentari sebagai sebuah keputusan, lalu dikomentari bahwa tasawuf nggak malas kerja dan seterusnya. Ya maaf, sebenarnya bagaimana saya harus menguraikan ketika wis enek vonis dhisik ya ditakokno. Jadi piye oh oleh ngaji tasawuf nggak malas kerja ngono kuwi bener ta vonis ngono kuwi gitu. Artinya bahwa lah buktekno piye? Kok enek wong kok ngarani wong-wong tasawuf malas kerja, kuwi sajane tasawuf sisi endi ngono kuwi. Jadi yang muncul itu sesuatu yang salah, lalu salah itu didefinisikan untuk semua orang. Jadi sing siji ki enek wong keter, sing siji ki enek wong gugu iwak golek iwak, kan padha kelelepe. Paham? Iki enek wong kelelep, mari ngono enek wong selulup, padha apa ora? Wong kelelep ambek wong selulup iki padha apa ora? Ya ora padha. Lek wong selulup iku selulup, pancen niat selulup golek iwak ning jero kali kono. Tapi lek wong kelelep kuwi oleh apa gitu. Jadi ada memang sebagian orang itu yang mlebu tasawuf kaya wong kelelep, artinya tidak tahu tujuannya, tidak tahu, dan itu nanti ada pembahasan soal taklid buta bahasa, melok-melok sing gak ono juntrunge, melok-melok sing gak enek apa jenenge, gak enek targete. Jadi Ya melok sing ngono ku mau. Enek wong munggah bis, melok bis. Terus ning bis ngono leh apa ora roh deh. Terus bis iki arep teko ndi ora gelem takok, ora roh. Maka ya sudah barang tentu wis karo kabeh. Terus mangke medun kok bis, dhek muni ngene. Wis ora penak numpak bis kuno, ora apa-apa. Lah terus piye, wong pancen? Ya itu seringkali mengomentari orang gagal dianggap hasil. Oh, hasilnya tasawuf itu kelelap. Ya, padahal hasilnya tasawuf itu kelelap, malah gak kerja, malah gak tau duit-duit, malah ngene, wis kumel uripe ngono kuwi. Itu memvonis sesuatu yang bisa jadi itu baru proses proses pelatihan, proses perjalanan, sudah dikomentari gitu loh. Nah, akhirnya komentar itu begitu banyak. Ada semacam kesalahan sejarah juga, khususnya di tanah Jawa juga. Jadi tasawuf itu memang sebenarnya memperkuat mental ya. Jadi orang itu kalau sudah benar-benar memegang Allah, berpedoman pada Allah, orang itu menjadi orang tangguh sebenarnya. Susah ya ora bingung, bungah ora lali. Nah, itu dulu penjajah bingung ngadepi ngadepi wong Indonesia sing mayoritas sudah bertasawuf mergo melok wali-wali kuwi. Jadi pendidikannya para wali ning gone santri-santrine sing akhirnya jadi pondok pesantren kuwi itu sebenarnya kan motivasi-motivasi tasawuf. Apa-apa lillahi ta'ala. Kata-kata lillahi ta'ala itu kan wis bener-bener melekat. Sehingga orang yang punya prinsip tasawuf bertauhid seperti itu menjadi orang kuat. Nah, kuwi londo kuwalan gitu loh. Isih enom kok wis bertasawuf, wong ora duwe wedi. Diancam sapa ya ora wedi, diiming-iming sapa ya ora pengen. Pingine mung ridane Allah Subhanahu wa taala. Muga enek tuduhan wong tasawuf males kuwi sisih endi? Wong macule krana Allah, ya Allah kira tau sare, ya macul ya terus, berarti semangat. Ora enek wong tasawuf males bisa saja. Males piye? Lek wong lek mandore menungso iso males ya. Mandori menungso iso males ora? Lek sing mandori enek sregep, lek sing mandori gak enek nglokro, ngono ta? Iya. Tapi lek sing mandori Gusti Allah kok males, iku salah apa bener? Enek wong krasa dikontrol Allah, mosok pantes dadi wong males? Ya jam. Jadi sajane ya itu yang dituduhkan cah nom males iku ya cah nom sing menggunakan tasawuf untuk amping-amping ben ora diarani salah. Nyapa, Kang? Gak macul, Kang. Wiridan kok macul. Ya ngono kan terus jadi kleru nek ya. Itu kleru tapi dienggo vonis gitu. Prinsip yang keliru juga dianggap itu ajaran tasawuf gitu. Padahal tasawuf sendiri gak mengajarkan seperti itu, enggak. Ora enek tasawuf kok dilarang macul, dilarang dagang, enggak. Sing gak oleh kuwi memanfaatkan macul untuk golek bondo, untuk golek kesenangan, memanfaatkan dagang untuk golek kekayaan, kesenangan duniawi, itu ya nggak boleh. Tapi kerungune wong akeh gak oleh golek donya, ngono to. Iya. Sing gak oleh ora kok gak boleh golek dunia, ini harus dimanfaatkan untuk akhirat. Seneng ya seneng, tapi aja seneng krana nafsu, seneng mergo anugerah Allah. Sajane kan ngono to asline cara ajaran. Tapi krungune wong kan aja seneng-seneng lho. Sapa ngomong aja seneng-seneng? Seneng itu diterima sebagai anugerah Allah, bukan sebagai sebuah cita-cita. Karena apa? Seneng yang bersifat nafsu itu sangat menjebak. Tapi lek seneng karena Allah itu namanya syukur, kan ngono tok aja. Apa gak oleh wong seneng? Ya oleh, tapi seneng sing piye lah itu. Lah, ini banyak orang salah paham juga. Lah, balik ning gone londo iku mau. Lalu supaya orang itu tidak bertasawuf, tidak berpedoman pada Allah, maka digenjotlah ya fitnah-fitnah bahwa delok ini kalau wong lek tasawuf ora tau nyekel duit. Beda lek wong gelem nyambut gawe tenanan oleh duit akeh. Terus dienggono pisan. Arep zakat lah ora duwe duit, ora iso, arep haji lah. Lah, mikire kan kuwalik to. Perintah zakat, perintah haji ku lek wis kuasa. Lah, ora kuasa kan ora diperintah, ngono to. Iya. Jadi padahal sajane ngono kuwi ya wis nek apa jenenge, sesuatu sing otomatis. Angger wong manut aturane Allah, ya mesti dicukupi karo Allah. Ya wis ngono ku dibuktekno to karo kiai-kiai sepuh biyen, karo wali-wali biyen. Artinya bahwa bekerja itu dilakukan dengan sungguh-sungguh, tapi bukan karena ingin mendapat uang lalu. Itu yang tidak boleh. Uang menjadi motivasi itu nggak boleh. Motivasi itu ya Allah. Nah, kalau motivasinya Allah, ora enek wong tasawuf ora kerja itu, ora enek aja. Ora enek. Terus dene kiai-kiai ora kerja kuwi kan ora diketok-ketok oleh kerja. Kiai-kiai yo kerja, kaya almarhum ya Sodik lek pesen, kiai ku lek duwe santri kudu duwe sawah. Maksud disewakno kon garap wong kudu duwe sawah. Mergo sawah kuwi tanduran. Ora enek cara nyambut gawe paling gampang kok coba wong tani kan gitu. Itu kan salah satu bentuk kerja juga. Tapi bahwa pekerjaan yang dilakukan jangan sampai apa mengganggu nilai akidahnya menuju Allah. Jadi kalau ada tuduhan itu hanya tuduhan aja. Ada anggapan itu tadi, karena ada anggapan, jenenge anggapannya sampean peduli apa toh? Sampean niku wareg dianggap lesu ngono dadi lesu ora? Kuwi bar mangan wareg, kemarin tak tuding, "Alah, lesu kowe paling." Ngono kuwi dadi lesu ora? Ya ora, wong anggapan iku aja dipikir. Wong lek mondok dianggap ngono wis ora duwe masa depan anu, kalau dianggap wae kok. Dianggap itu realitas apa enggak? Itu kan hanya anggapan saja. Jadi ada anggapan ketika mempelajari tasawuf di masa muda cenderung membuat para pemuda malas untuk bekerja. Cenderung aja kok mbok pikir. Dan wong bekerja itu ya ibadah, sholat itu ya ibadah. Justru tasawuf itu manajerial, memanage hidup. Kalau toh harus bekerja juga bekerja yang ibadah, bukan bekerja yang untuk nuruti nafsu. Mereka orang yang bekerja tok lho sing dikritik tasawuf kuwi. Salat ya dikritik tasawuf ngono. Apa terus gak usah salat? Sing salah kan ora salate, sing salah kan menggunakan salat untuk memamerkan diri, menggunakan sholat untuk melabeli diri bahwa saya orang baik. Itu yang nggak boleh. Sholat harus dilakukan karena perintah Allah, bekerja dilakukan karena perintah Allah. Sajane ngono kuwi. Jadi kalau saya diminta bagaimana tanggapan panjenengan, ya ora tak reken lapo. Nanggapi barang itu masuk pitakon sama ini rada wegah aku nanggapi Jadi ya ngono kuwi lah. Masih umpamane ngene. Enek wong disuguhi teh terus dianggap uyuh jaran. Napa itu berubah dadi uyuh jaran? Lemari ngono diombe, lemari ngono sing delok rasane deh. Delok tok. Mergo wis kadung kena anggapan iku mau, lah uyuh jaran diombe. Wong anggapane kok dipikir nyapa. Jadi kasarannya omong, cobalah saya pakai logika sampean. Motivasi untuk berinovasi. Ilmu tentang inovasi itu sing ngeki ilham sapa? Wong kok duwe-duwe, wah, mathuke dingenekno, mathuke dingenekno. Iku sing nuntun sapa? Ya pakai Gusti Allah to. Lah, nek gudange tuntunan ning Allah kok terus wong pengen petuk Allah, pengen akrab Allah kok mbok anggap salah, itu lho salah sisi endi? Jadi apa teh mengalir saja itu salah. Dan aliran-aliran kecil loh, ya mesti salah. Mengalir kok mengalir nganggo nafsu ya mesti salah. Nek mengalir karena perintah Allah, mengalir alirannya besar sekali. Iya. Wong alirannya Allah kan besar sekali. Jadi sebenarnya walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana kan janjinya Allah. Kalau kamu sungguh-sungguh di dalam menjalani apa yang diaturkan Allah, diperintahkan Allah, disediakan Allah, maka Allah pasti akan menunjukkan jalan. Subul, tidak hanya satu jalan, banyak jalan, itulah inovasi. Jadi Sajane ya maaf lah kalau kalau orang itu lalu cenderung untuk melakukan sesuatu karena komentar dan anggapan, itu namanya taklid. Itu taklid umumnya wong. Lah, mongko umumnya wong kuwi ngalor ngidul. Sampean manut tok umume wong, omongane wong mbok nut, anggapane wong mbok nut. Bingung ya kowe kok ceritane kok. Enek wong numpak khimar ya, sing wong loro karo anake kok wis bingung dhewe mergo delok komentare wong. Jadi enek khimar tumpake wong loro dikomentari wong, wong ora mesakne karo khimare. Khimar cilik tumpake wong loro ngono. Terus akhirnya medun wong loro dituntut ngono. Diaru-aru neh, goblok men duwe khimar ora ditumpaki. Wah, harus ditumpaki bapake, anake kon nuntun. Wis komentar neh. Bapak kok ora welas mbek anake. Terus akhirnya anake sing dikon numpak. Oh, anak ora diuruki tata krama bapak. Terus akhirnya malah dipikul khimare. Iya, ngono kuwi mulane melangkah itu jangan karena komentar orang, jangan karena anggapan orang. Jadi ya wis, ayo, yo lakukan apa saja yang diperintah Allah. Jadi intinya tasawuf itu adalah latihan proses memproses diri agar bisa mengikuti sunnah Rasul. Itu intinya tasawuf. Jadi bagaimana kamu bisa mengikuti sunnah Rasul? Karena mengikuti sunnah Rasul itu pilihannya banyak juga, terlalu luas. Rasulullah itu memberi memberi peluang itu luas sekali. Makanya lalu diajarkan para sahabat. Nah, sahabat itu juga banyak. Maka jaminan dari Rasulullah, salah satu saja kamu ikuti, maka kamu akan sampai pada hidayah. Melo Abu Bakar yo iso, melo Umar yo iso, melo Bilal yo iso, melo Hudzaifah yo iso, melo Abu Hurairah yo iso. Jadi, nah, mosok arep mbok tiru kabeh ora mungkin. Ngono, sing sing sahabat kaya Abu Hurairah melarat, mondok ning Kanjeng Nabi, ra duwe gawean. Sahabat sing kaya Utsman bin Affan saudagar kaya. Kedua-duanya kan bisa mengikuti Rasulullah. Iya, Pak. Tapi penyakit wong sugih ana dhewe, penyakit wong melarat ana dhewe. Lah, itulah yang diurusi tasawuf. Penyakit wong inovasi ana dhewe, penyakit wong males ana dhewe. Kedua-duanya diurusi. Sing males ya disalahne karo tasawuf, mergo ora gelem memanfaatkan peluangnya Allah. Sing sugih tapi medhit ya dilokne karo tasawuf, mergo dititipi anugerah Allah kok ora didum-dumne. Lah, mongko kadung wong akeh duwe anggapan, lah wong akeh meneh. Duwe anggapan nek nyambut gawe kakehan sedekah ki malah melarat. Ya kan yo anggapan wae. Anggite lek wis ora sedekah medhit ngono terus dadi sugih, wong sing medhit melarat ya pirang-pirang. Dadi wis medhit ora loman, melarat pisan. Tiwas ora tau wae-wae. Mulane piye ya, kadang-kadang yes, kalau kita mengikuti apa kata orang, maka orang itu akan beda-beda juga. Sama nanti bingung lagi. Makanya kembalilah berpedoman kepada Allah. Lah, berpedoman pada Allah itu yang paling mudah ya mengikuti para ulama kok. Jaminane Kanjeng Nabi ngono, ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya masabihul akhirah. Ikuti para ulama karena ulama itu menjadi penerang dunia dan menjadi mataharinya akhirat. Ngono. Nah, itu jawaban sederhananya seperti itu. Ya, monggo kalau memang sampean cenderung menginginkan diri ini sesuai dengan banyak orang, ya sama akan bingung dengan banyak orang tadi itu. Tapi kalau sampean ngikuti Allah, Allah itu satu. Nek kowe melok wong, wong ki akeh. Wong akeh mbok eloki mesti bingung. Tapi nek kowe melok Allah, Allah itu jelas apa? La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Angger dudu Allah ora usah dieloki ngono ya. Ora usah dienggo pedoman. Angger dudu Allah ora usah dienggo melok. Kiai pun dalam rangka karena Allah yang merintah. Karena mengikuti Allah. Ya, jadi yang merintah ulama, ulama bukan sebagai sebagai penentu, pemberi, tapi ulama sebagai penyuguh. Ngerti penyuguh? Ngelmu ya ngelmune Allah, hidayah hidayah Allah. Ulama yang sekedar suguh-suguh lah, terserah sampean wis disuguhi dinggo apa ora. Disuguhi mbok.